direkam, disoting, dicateti, dilapurno Gusti Allah tiap bulan Sa'ban. Kanjeng Nabi ngendika, fa uhibbu mongko seneng ingsun ayurfa'a ing yen to den laporaken amali apa kelakuan ingsun wa ana utahe ingsun imun iku wong kang poso. Lho kena apa tah kok diarani ulan Sa'ban? Kanjeng Nabi ngendika sumya den arane apa Sa'banu ulan Sa'ban, Sa'banane dari Sa'ban. Sa'ban maknane kan cabang-cabang. Li annahu karena sak temening kelakuan yata sa'abu ku cabang-cabang mindu ana ing uran Sa'ban khairun katsirun apa kebagusan kang akeh banget. Dadi ana ulan Sa'ban iku macem-macem kebagusan disokno Gusti Allah. Saiki iki ulan Sa'ban jangan dibuang-buang ana ing ulan Sa'ban. Gusti Allah ngesokno pengapurane khususnya wong sing gelem tobat. Paling mandi yaiku tobat ana ing ulan Sa'ban. Kanjeng Nabi sendiri tiap-tiap ulan Sa'ban mulai siap-siap resik-resik mergo engko nek madhepi ulan poso iku ulan khusus kanggo ndolek ridane Gusti Allah. Dadi tandane wong nek kapan alamate dadi wong bejo donya akhirate iku biasae nek ulan poso digunakno kanggo ndolek ganjaran-ganjaran ridaning Gusti Allah. Lah iku siap-siape mulai ulan Sa'ban mulai toto-toto padha mek sama nabi budal ring luar negara kurang sak minggu wis siap-siap. Sepatu-sepatu ditoto, klambi-klambi disetrika. Soale apa? Siap-siap arep lunga. Saiki siap-siap sampean besok ana ing ulan poso. Ulan poso iku ulan sing paling mulya Gusti Allah ngesokno pengapurane gruwodok saking akeh sampe gak kena ditotal. Biasane nek kene nek ulan poso diadakno ngaji full hampir sedina suwengi. Kene dhewe ngulang sampai jam 3 bengi. Ngulang ngaji. Soalnya apa kesempatan ulan poso, tapi sayang bocah-bocah iki. Ulan poso paling mandi kanggo ndonga yaiku mulai malam 21 sampai malam 30. Rata-rata nek malam 21 wis mulih, wis gak ngaji. Nek omahe turu. Nek iso aja mulih dhisik sampai malam 29 gak mulih. Ulan poso lho wayahe ganjaran. Lah kaya apa jare Kanjeng Nabi? Belajar agama sak jam ganjarane padha karo wiritan setahun. Nah sampean belajar agama nok pondok ulan poso ya ganjarane tumpang tindih gak karuan. Ganjaran paling gede antara malam 21 sampai malam 30 ulan poso, khususnya ini malam-malam ganjil, malam 21, malam 23, malam selawe, malam 17, malam 29. Kanjeng Nabi biasa semalam suntuk gak turu. Ini malam-malam ganjil nih sampean melungker gak tangi-tangi sampai pagi. Ngono jare niru Kanjeng Nabi. Nek sama niru Kanjeng Nabi tiap-tiap mulai malam 21 sampai malam 30 ulan poso gak tahu turu nek dalu. Lha apa ya? Remi. Bukan ngaji. Wiritan sak piturute. Ya ana bocah-bocah sing gak turu tapi sekat campur remi. Jangan ulan poso digunakan kanggo begitu, kanggo darusan ngaji sak piturute.
wa kana lan ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kulo ku ngendika sapa Rasulullah Gusti Rasulullah ngendika idza takhala sya'ban fatahhiru anfusakum wa akhsinu niyatakum fihi idza takhala nalikane mlebu apa Sya'ban ulan Sya'ban ya ulan ruwah nek ulan Sya'ban wis teka kaya ngene iki fatahhiru mongko padha bersiono sira kabeh anfusakum pira-pira jiwa sira kabeh ayo atine ditata dilungkas sampean bakal nemoni ulan poso ulan panglebur dosa ngumpul ganjaran soale sapa sing nglakoni apik ditikel-tikelno supaya besok sampean nalikane no akhirat dhuwur suwargane mergo akeh ganjarane. Nah, kesempatan yang baik nek alamate wong bejo nek ulan poso gelem nglakoni apik. Tapi nek alamate wong apes ulan poso malah digunakno kanggo nglakoni dosa. Bukannya Nabi lho sing merintahno ulan Sya'ban siap-siap noto ati. Wa aksinu lan bagusono sira kabeh niyatakum niat sira kabeh fihi ing dalem ulan Sya'ban. Niate ditata mulai saiki. Niat apa ayo padha ngumpul ganjaran bisa ana ing ulan poso. Liwat ngaji, liwat nglakoni traweh, nglakoni darusan, gak usah kadek ngenteni dipimpin, ijen-ijen uga iso. Nok godhaane dewi-dewi, nok kamare dewi-dewi. Jangan dibuang-buang kesempatan ana ulan poso kanggo maca Quran. Maca Quran iki diniati kanggo ndolek ganjaran, bukan main. Paling cepet padahal dhuwur ndeke swargane menungso. Besok ana ing akhirat yaiku gumantung akeh lan saithike ganjaran sing digawa menungso teko alam donya. Kesempatan ngumpul ganjaran sing paling akeh gak ana ngungkuli gelem ngaji Quran. Nek diniati kanggo ndolek ganjaran ana ing ulan poso. Siap-siap. Paling gak sampean kudu terus-terusan maca surat loro sing saanane menungso apal. Siji Fatihah, loro Kulhu. Soale apa? Maca Kulhu iku jare Kanjeng Nabi saben-saben ping 3 ganjarane padha karo maca Quran sepisan. Nah, karek ngitung. Sapa gak apal Kulhu? Ono, gak ono. Maca Kulhu nek kangge ndolek ganjaran, nek maca ping 3 padha karo maca Quran sepisan. Padahal maca Quran itu gede-gedene ganjaran, jangan dibuang-buang. Sebab itu besok kabeh wong sing mlebu swarga iku getun. Lah kok getun? Soale apa? Dheweke mampu pamane swarga sing kelas dhuwur, tapi kenapa hanya kelas rendahan? Lah apa ya aku biyen malam Jumat kok turu. Dane nek tak gunakno maca Kulhu ping 1000, wah lak widodari sing gedhe dhuwur tak gandoli bokonge. Sayang aku nalikane malam Jumat suwengi tet aku turu getun kabeh. Apa maneh bocah sing gak mondok, wong-wong tua sing gak mondok anake bareng roh ganjarane anak-anake mondok bisa no akhirat no swarga. Dan ya biar anakku tak pondokno lah pinter ngaji, wah lah swarga sing gedhe dhuwur, swarga sing dhuwur kok keduwe aku kabeh getun. Soale sampean mampu nalikane nek donya sampean nglakoni apa ae sayang ora digunakno.
Juga maca kulhu durung maca Fatihah. Maca Fatihah iku jare Kanjeng Nabi, maca Fatihah sepisan ganjarane luwih akeh timbang maca Quran ping 10. Lho sampean tau maca Quran ping 10 ngrasakno Pak, pisan wis gak khatam-khatam 10 tahun. Lah maca Quran ping 10 jare Kanjeng Nabi ganjarane kalah karo maca Fatihah sepisan. Lho ngene iki dikandani Kanjeng Nabi sing ngendika lho iki. Sampeyan gak gelem nglakoni iya kebangetan. Timbangane nganggur ngobrol ngrasani kanca luwih apik digunakno maca Fatihah kanggo ndolek ganjaran. Dijatalah dhewe-dhewe karo mlaku, karo turu, karo lungguh luwih apik digunakno maca Fatihah. Iku nek diniati ndolek ganjaran, durung diniati kanggo ndonga apa sing sampean karepno. Iki lah sebabe besok kabeh wong mlebu swarga iku getun. Getun kena apa? Kurang dhuwur sampai ngendika Al-Qur'an ya laitani ya laitani. Cara Jawane Gusti Allah, kula sampean uripna sediluk mawon Gusti. Ring alam donya kula tak nglakoni kesaenan la ali an amila sholihah. Jawabe Gusti Allah kalah kasep. Kadung mati kok njaluk urip maneh. Lah kena apa? Zamane saiki pomong uripna alam donya kok gak gelem nglakoni. Nah dititeni dawuh Kanjeng Nabi. Wa utawi ulan Sa'ban iku sahrun ulan turfa'u kang den unggahno dilapurno fi ing dalem ulan Sa'ban to fi ing dalem syahrun al-a'malu apa pira-pira kelakuane menungso li rabbil alamin maring pangerane wong jagat kabeh. Ulan Sa'ban jarine Kanjeng Nabi kelakuane menungso sing dicateti setahun iku lapurane dilapura ring Gusti Allah tiap-tiap ulan Sa'ban persis nalikane malam 15 ulan Sa'ban. Sebab iku mergo tiap-tiap kelakuan setahun direkam, disoting, dicateti, dilapurno Gusti Allah tiap bulan Sa'ban. Kanjeng Nabi ngendika, fa uhibbu mongko seneng ingsun. Ayurfa'a ing yen to den laporaken amali apa kelakuan ingsun wa ana utahe ingsun so imun iku wong kang poso. Aku seneng nalikane kelakuanku dilapurno Gusti Allah dalam keadaan aku poso. Soale wong poso iku mandi dongane. Iki nalikane Kanjeng Nabi ditakoni Siti Aisyah lan apa tah Kanjeng Nabi? Sampeyan nek ulan Sa'ban kok poso terus-terusan. Padahal nek ulan liya-liyane mboten kados mekaten. Jawabe Kanjeng Nabi, soale ana wulan Sa'ban kelakuanku setahun dilapurno ring Gusti Allah, disetorno ring Gusti Allah. Aku seneng nalikane kelakuanku disetorno aku dalam keadaan poso. Wa qalat ngendika sapa Siti Aisyah, ma ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam istakmala siyama syahrin qattu illa Ramadana. Siti Aisyah
garwane Kanjeng Nabi ngendika, "Maraitu ora tau ningali ingsun ing Gusti Rasulillah istakmala nyempurnakno sapa Rasulullah siyama syahrin ing ulan saulan betetet kotu babar pisan ila Ramadana kejaba ulan Ramadan." Jare Siti Aisyah, Kanjeng Nabi gak tahu kok saulan betetet poso terus mulai tanggal 1 sampai tanggal 30 kejaba ulan Ramadan. Biasanya Kanjeng Nabi iku nek poso gak terus-terusan, sedina poso sedina moka, sedina poso sedina moka. Kanono sahabat ya ngeyel saking senenge nglakoni apik, jenenge Abdullah bin Amr. Abdullah bin Amr iku poso terus-terusan ana ing liyane ulan poso. Terus dilokno Kanjeng Nabi aja ngono. Lah terus pundi Kanjeng Nabi? Nek iso awakmu niru kaya Nabi Daud. Nabi Daud itu terus pundi Kanjeng Nabi? Nabi Daud itu sedina poso, sedina moka. Sedina poso, sedina moka. Lah kok sek mentang-mentang Kanjeng Nabi kula kuat ngungkuli posone Nabi Daud bendina poso. Jawabe Kanjeng Nabi gak ono sing apike ngungkuli kaya posone Nabi Daud. Sedina poso, sedina moka. Lho Kanjeng Nabi gak tahu poso saulan betetet, gak moka babar blas kejaba ulan Ramadan. Wa maraitu lan ora ningali ingsun ing Rasulullah fi syahrin ing dalam sijining ulan aksara haleluya kemindu sangga Rasulullah apane siaman posone min Sa'bana ngungkuli ana ing ulan Sa'ban. Jare Siti Aisyah gak tahu Kanjeng Nabi iku sing ngakeh-ngakehno poso ana ing ulan apa wae kejaba ana ing ulan Sa'ban. Nek ulan poso Ramadan sekaruan saulan betetet poso terus-terusan. Tapi ulan-ulan liyane ulan poso sing Kanjeng Nabi paling akeh nglakoni poso yaiku ning ulan Sa'ban, ulan Ruah. Begitulah jarene Siti Aisyah. Lah sebab apa Kanjeng Nabi kok nglakoni kaya mengkono? Soale ana ing ulan Ruah kelakuane menungso dilapurno ring Gusti Allah. Lah wong sing nglakoni poso iku dosa-dosane disepuro. Dadi tanggal 15 ulan Ruah dilapurno dalam keadaan dosane disepuro. Wali muslimin lan kedua Imam Muslim ono hadis diriwayatno Imam Muslim. Kana ono sapa Rasulullah ku yasumu poso Rasulullah Sa'bana ono ing ulan Sa'ban. Illa qalila kejaba saitik Kanjeng Nabi ono ing ulan Sa'ban iku hampir poso terus-terusan kejaba mek saitik banget sing gak digunakno kanggo poso. Itu Kanjeng Nabi saben wulan Sa'ban kaya ngene iki ngakeh-ngakehno poso. Sampean kaya apa? Tapi dieling-eling sampean iki masane masa belajar. Masa belajar iku nggunakno otak untuk belajar itu diutamakan. Sebab itu vitamin dibutuhno kanggo sampean sedaya
mestine ono kaya apa carane bocah belajar kaya ngene iki paling gak saben dina kudu ngombe sing bervitamin, khususnya ngombe napa? Ngombe poan, ngombe susu. Nek Jepang kono malah diwajibno ya. Bocah-bocah belajar kudu ngombe susu. Lah kene susune sapa sing diombe? Hah? Mari. Ayo kaya apa carane organisasi? Nek iso ya ngingoni sapi ya, sapine akeh nek pondok tapi gak ono sing sapi perah. Ya mestine nek pemerintah iku teman-teman kepengin maju niru Jepang. Jepang maju iku lantaran siji undang-undang nok kono wong nek wani rabi kudu wani mbiayai, wani ngingoni. Lanang-lanang nek kira-kira gak wani mbiayai, gak iso mergawe, ojo rabi biar Joko sampai tua gak apa-apa. Lah sing wedok-wedok ditodong, wedok no Jepang gak oleh mergawe. Aku dikandani kalau penasihatku wong Jepang, tugas wong wedok wani duwe anak kudu wani minterno anak. Ya ana wedok duwe anak dadakan gak iso minterno anak disel. Wong lanang wani rabi gak wani ngingoni disel. Iki todongan teko pemerintah. Tapi itu gak patek wani duwe anak, wedi. No Jepang diseleksi jare karo negara. Ayo tanggung jawab dewi-dewi. Kan bareng kena wong Jawa manak anake goblok-goblok. Iki apa ya dititeni wedok-wedok iki sampean wani duwe anak kudu wani minterno anak. Nek kira-kira gak iso minterno anak palang gak manak disumpel ae bulet gare molo. Diteni temenan lho wedok-wedok iku. Aja gelem sama dikon mergawe. Tugas mergawe sing lanang. Lanang-lanang kira-kira wani rabi kudu pinter mergawe iso ngingoni. Iki negara sing turun tangan Jepang kono. Tekan rabi mangan nunut mertua. Lah kok enak temenan. Lah ikilah baru negara kok iso maju. Mergo iso pinter no Jepang sementakokno Mr. Nathan koyo apa no Australia. Ayo nek sekolah dijatah diombeni susu tiap pagi. Teko nopo? Teko negara supaya rakyat iki pinter ngaji, pinter sekolah. Barno kene diomben apa? Kuadrat. Lumayan. Ikilah carane kepengen pinter iku kudu betul-betul digunakno vitamin. Gak usah sing larang-larang, nek iso sing murah meriah. Kaya apa carane? Iku nek kepengen dadi wong pinter. Saiki durung mangsane poso kaya sampean nyereng diutamakan. Mergo sampean nyereng belajar agama ku ganjarane ala-alai poso. Wakilalan den dawaken apa ngene innalil malaikati fis sama lailatai idin. Satemene iku duwe malaikat fis sama dalem langit lailatai idin apa malem loro niriyaya. Kama annalil muslimin fil ardi yaumai idin. Kaya barang kang keduwe sak temene kedua wong Islam fil adi dalam bumi yaumai idin apa dina lorone riyaya. Malaikat iku duwe malam hari raya tiap setahun 2 kali. Tiap setahun malaikat duwe malam hari raya 2 kali. Nek wong Islam nang donya tiap tahun duwe hari raya 2 kali, gak padha. Nek malaikat malam hari raya, tapi nek wong Islam hari raya. Malaikat dalu
nek menungso awan padha-padha setahun duwe 2 kali padha karo menungso. Lah malam riyaya malaikat iku kapan? Malaikat perayaan seneng-seneng tuntun rahmate Gusti Allah ring para menungso alam donya. Wah kok upaman sampean roh malam riyaya malaikat sing tiap tahun 2 kali saanane malaikat medun ring alam donya. Marani menungso sapa ya sing gelem zikir, gelem ngaji ana ing malam loro iku mau. Lah malam loro iku kapan? Faidul malaikah mongko utahe malam riyayane malaikat iku Lailatun Nisfi min Sya'ban, siji malam 15 malam separuh saka wulan Ruah. Disone malam 15 wulan Ruah iku hari rayane malaikat. Saenen malaikat medun ring alam donya. Perlu apa? Tuntun berkat. Wong sing nyadong no tangane njaluk ring Gusti Allah, malaikat kabeh padha ngamini. Sapa sing donga nek malaikat ngamini mesti ketampa. Aja lali lho nek malam 15 wulan Ruah hari rayane malaikat, saanane malaikat medun ring alam donya ngamini donga sampean. Jangan sampai ketinggalan. Besok nek malam 15 wulan Ruah kumpul-kumpul sak koncone ndonga apa sing sampean karepno. Lah malam 15 wulan Ruah iki waktune suwene 6 jam. Mulai jam 6 sampai jam 12 bengi habis. Jadi ini mulai jam 6 biyeng maghrib sampai jam 12 bengi iku waktu paling mandi kanggo ndonga apa sing sampean karepno. Kanjeng Nabi lho sing ngendika iki. Leren dhisik sing biasa ring warung, biasa lunga nglencer nek malam 15 wulan Ruah kumpul no langgar, no madrasah, no masjid utawa no omah ndonga apa sing dikarepno. Lah donga paling mandi nek malam 15 wulan Ruah iku sausé dibuka dengan maca surat Yasin ping 3. Maca surat Yasin ping 3 dhisik mariku terus sampean ndonga apa sing sampean karepno. Gak iso cara Arab, cara Jawa. Ya Allah muga-muga apa? Ya mbok tak terusno dhewe-dhewe. Kita ini dilungkas khususnya jaluk dadi wong sing pinter ngajine, pinter sekolahe. Kesempatan dilungkas malam 15 wulan Ruah ojo dilirwakno. Waktu setahun yaiku paling mandi mulai jam 6 sampai jam 12 bengi. Lho kenapa kok sampai jam 12 bengi? Soale engkone wis jam 12 bengi malam 15 wulan Ruah pergantian buku baru. Tadi catatane ngamali menungso iku sing tahunan iku pergantiane tiap malam 15 wulan Ruah jam 12 bengi. Kadane iso sadurunge jam 12 sampean njuk sepuro dhisik supaya ojo sampai kecatet. Soalnya jam 12 bengi buku ditutup dipelap bok besok tetap totalan akhirat. Supaya cek setahun dosa sampeyan di sepuro, kesempatan jaluk sepuro yaiku antara jam 6 sampai jam 12 bengi malam 15 wulan Ruah. Gusti Allah ngesokno pengapurane sampai diumumno sapa ya sing gelem njuk sepuro, sapa ya sing gelem njuk sepuro, di sepuro. Soale ngene jam 12 bengi malam 15 wulan Ruah buku setahun ditutup pelek dipelat kirim ring akhirat. Besok totalan nok kono.
Dadi jangan dibuang-buang lo kesempatan pirang dina kas, yaiku pas malam 15 wulan Ruah. Sing penting kanggo njaluk sepuro ring Gusti Allah. Khususe terusno wa dzakara as-Subki lan nerangno sapa Imam Subki fi tafsiri dalam tafsir Imam Subki anna tukaffiru dzunubasana anna saat temene Lailatul Nisfi min Sya'ban saat temene malam 15 wulan Ruah wulan Sya'ban iku tukafiru bisa ngelebur apa Lailatul Nisfi min Sya'ban dzunubasana ing dosa-dosa setahun. Nek sampean gelem njuk sepuro ring Gusti Allah pada malam 15 wulan Ruah, jarene Imam Subki nok tafsire dosa sampean setahun di sepuro sedaya. Jangan sampai ketinggalan dilungkas. Nok kene diceritakno cek sampean cekak lali utawa kadang-kadang durung ngerti. Dititeni bisane malam 15 wulan Ruah ojo sampai lali njuk sepuro ring Gusti Allah. Saiki mulai siap-siap alat njuk sepuro donga apa ae ana siap-siap dhewe-dhewe ana sing maca ngene maca ngono. Nek iso kumpul bareng-bareng lantaran maca surat Yasin. Surat Yasin niku apa jare niate wong sing maca. Walailatul Jum'ati utai malam Jum'ah iku tukafiru nglebur apa Lailatul Jum'ah dzunubal usbu ing dosa sak minggu. Nek malam Jum'ah kaya ngene iki sampeyan dikumpulno kene iki ngaji berarti padha karo nglakoni kaapian dosa sampeyan sak minggu di sepuro. Nek malam Jum'ah gunakno kanggo nglakoni kaapian termasuk ngaji kumpul kaya ngene iki. Kanggo apa? Nglebur dosa sak minggu. Siji karo Lailatul Qadar. Utawi malam Lailatul Qadar kudu kafiru bisa nglebur apa Lailatul Qadar dzunubal umur ing dosane sak umur. Kanthi sampean ta tau kepethuk pisan ning malam Lailatul Qadar. Pas sampean njuk sepuro ring Gusti Allah. Dosa sampean sak umur di sepuro sedaya. Umur pira? Umur 81, dosa 81 tahun di sepuro sedaya. Tek babar belas dosa sampean. Bab iku jangan sampai ketinggalan, cari malam Lailatul Qadar. Sopone wong sing gelem njuk sepuro ring Gusti Allah ana ing malam Lailatul Qadar dosane sak umur di sepuro sedaya. Maksudnya kaya apa? Ai ihya'u hadhil lailah. Tegese utai ngurip ikilah dalu. Tukafiru bisa nglebur apa ihya'u hadhil lailah adzunuba ing pira-pira dosa. Dadi malam 15 wulan Ruah, malam Jum'ah, malam Lailatul Qadar iku nek sampean gelem melek waktu dalu perlu njaluk sepuro ring Gusti Allah sapirake dosa sampean di sepuro sedaya. Kesempatan untuk panglebur dosa ya malam-malam iku. Soale apa? Swarga gak gelem dileboni wong gawa dosa. Sapa karek mati njembol dosa ora bakal iso mlebu swarga. Supaya besok cek iso mlebu swarga rungokno malam-malam untuk panglebur dosa wis disiapno Gusti Allah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
Man akhya lailatayil idi wa lailatayin nisfi min Sya'ban lam yamut qalbuhu yauma tamutul qulub. Man utahe sapane wong akhya iku ngurip-ngurip man, maksude ngurip-ngurip ya melek. Lailatayil idi ing dalem malam lorone dina riyaya. Wa lailatin nisfi lan malam 15 ulan ruah, malam separo ulan ruah. Min Sya'ban sanggulan Sya'ban malam 15 lho, dudu malam 16. Lam yamut mongko ora bakal mati apa kalbu atine man yauma tamutu ing dalem dinane mati al qulubu apa pira-pira ati. Sampun kepengin sampe tuwek gak pikun. Akeh lho wedok-wedok ge umur swidak wis lalinan mari mangan jare durung mangan. Mari adus ya durung adus. Sing pot mari ngising jare durung ngising. Ales pikun. Supaya sampean cek sampai tuwek gak dadi wong pikun, aja lali. Telung bengi ana ing setahun sampean aja turu tapi sampean nglakoni ibadah dalu. Siji malam 15 ulan ruah. Melek lapo maca Quran, ngaji, maca surat Yasin, maca kulhu Fatihah sak karepe lah. Nomor 2 malam riyaya fitri, nomor 3 malam riyaya adha. Nek wong setahun ana ing malam 3 mau gelem melek zikir ring Gusti Allah, maca sak karep sampean. Khusus ngaji kaya ngene iki dijamin jare Kanjeng Nabi sampai tuwek gak kira pikun, umur 150 sak eling apa-apa gak pikun babar belas. Iku Kanjeng Nabi lho sing ngendika, hati-hati saiki apa gek tata-tata menyeket kudu pikun. Apa-apa lali sedaya. Iki supaya atine cek kuat, mentale cek kuat. Carane kepengin mental kuat, malam telu mau gunakno kanggo ndonga. Apalagi sampean calon pimpinan. Sampeyan calon pimpinan kudu mentale kuat. Ono calon pimpinan mentale gak kuat, ngerebut petinggi gak dadi, stres apa-apaan ya. Ndak boleh stres. Latihan supaya gak stres ya ono pondok ngene iki. Latihan mental. Warwiyalan dan critakno anak Nabi sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saat temene Kanjeng Nabi sa'ala jaluk sapa Kanjeng Nabi Allah ing Gusti Allah lailatas salisa asyara dalam malam 13 ana ing ulan Sya'ban. Asyafaata ing mitulungi nyafaati fi umati dalam umate Rasulullah, umate Kanjeng Nabi. Fa'ata mongko paring sapa Allah ing Kanjeng Nabi as-sulusa ing sepertelone umate. Diceritakno dawuhe Kanjeng Nabi diceritakno nalikane ulan-ulan ruah kan gentur Kanjeng Nabi ndonga. Malam 13 ulan ruah Kanjeng Nabi ndonga ring Gusti Allah. Njaluk ring Gusti Allah supaya umate disyafaati disepuro kabeh dosane. Kanjeng Nabi diberi sepertiga umatmu Muhammad besok bakal tak tulungi oleh syafaate Gusti Allah. Mergo oleh pendongane Kanjeng Nabi pas nalikane malam 13 ulan ruah. Kanjeng Nabi saya gak terima. Sek poso maneh ndonga maneh sampai malam 14. Wasalalam jaluk Kanjeng Nabi ing Allah Lailatul Rabi'ah Asyara dalam malam 14. Malam 14 tambah gentur Kanjeng Nabi. Nangis ring Gusti Allah jaluk supaya umatnya disepuro kabeh dosane. Bagaimana? Oleh tambahan bonus Kanjeng Nabi. Fa'ata mongko paring ing Kanjeng Nabi. Fa'ata mongko paring sapa Allah ing Kanjeng Nabi as-sulusaini ing 2/3.
Mergo tangise Kanjeng Nabi nalikane malam 14 ulan ruah njaluk ring Gusti Allah supaya umate disepuro kabeh dosane. Kanjeng Nabi dikabuli Gusti Allah, 2/3 umate Kanjeng Nabi disepuro Gusti Allah dosane. Kanjeng Nabi saya gak terima, saya kurang Gusti. Nalikane malam 15 tandang maneh Kanjeng Nabi wasalalan njaluk Kanjeng Nabi ing Allah Lailatul Khamis. Ing dalem malam 5 Asyara 15. Malam 15 ulan ruah tambah Kanjeng Nabi gentur guguk-guguk nangis nang ngersane Allah. Njaluk supaya umat disepuro kabeh dosane. Bagaimana Kanjeng Nabi? Berhasil Kanjeng Nabi nalikane malam 15 ulan ruah fa'ata moko paring sapa Allah ing Kanjeng Nabi aljami ing sekabehane umate. Kabeh umate Kanjeng Nabi disepuro dosane dening Gusti Allah nalikane malam 15 ulan ruah. Ilaman kejaba wong syarada kang mentang-mentang man Allah ing atase Allah. Syaradal bair kaya mentang-mentang itu kaya mberote unta. Sama malah mberot kaya unta mberot gak kena dicancang. Kejaba sing mentang-mentang ndel-ndelno kaya lanang-lanang dhewe. Mosok gak gelem dadi wong sing tobat. Dosane gak karu-karuan senajan ulan ruah. Iki gak disepuro. Asal menungso sik nurut ring tatanane Gusti Allah. Sapirake dosane menungso mo asal nalikane malam ruah. Malam 15 ulan ruah gelem juk sepuro disepuro. Dadi nek didelok teko hadis iki ya, nek iso nalikane tanggal 13, 14, 15 iku poso. Malam 13 ndonga. Malam 14 ndonga, malam 15 ndonga. Ku nek kepengin sakanane dosa sampean disepuro Gusti Allah sedaya. Ku malam paling mandi yaiku malam terakhir. Malam 15 ulan ruah, tapi dicicil mulai malam 13 wis ndonga, malam 14 ndonga, malam 15 ndonga. Sayang besok wayahe nok kene malam-malam iku wayahe rame-ramene. Lapo? Ayo ya lame-lamene hiburan lali kira-kira bocah-bocah wedok-wedok iki gak ndonga malah lincak-lincak ndelok samroan. Dimulai besok malam apa? Selasa. Sejarah eta. Teko diwasiahe panjenengan nek kene iki saben setahun sepisan dikai hiburan. Saman ditodong kongon nyereng setahun. Tapi nyereng tok gak ana hiburane. Ngelu ndase. Tiap setahun dikai hiburan sak minggu. Hol alasane hol padahal sakjane hiburan seneng-seneng wedok campur lanang ndelok dodolan. Campur delok apa wis gak apa-apa lah. Kok cara rai ngono cah ya, rai ku putih kabeh lah gak pantes. Nek ana andeng-andenge tul saithik nang gone ndure lambene lho lak dadi pantes e. Setahun kok nyereng kabeh gak pantes. Ana tul khole rame-rame wayahe ulan ruah dadi pantes e. Gak apa-apa lah. Iki hiburan kanggo supaya cek spirit belajar ulan poso tambah nyereng maneh. Ikilah dititeni dawuh Kanjeng Nabi iki. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innallaha lailatan nisimasan ila ibadihi. Layat toli uyatine ningali sapa Allah lailatan nisfi dalam malam separuh min Sya'ban sanga wulan ruah ila ibadi marang piro-piro kawulaning Allah. Tiap-tiap malam 15 ulan ruah
Gusti Allah ngawasi marang umate sapa yo sing gelem njaluk sepuro, sapa yo sing gelem njaluk sepuro nalikane malam 15 ulan ruah. Gusti Allah fayang firmo nyepuro sapa Allah lil ahlil ardi kedue penduduk bumi. Gusti Allah gak mentolo ndelok menungso bukune ape ditutup nalikane malam 15 ulan ruah jam 12 bengi sehingga Gusti Allah ngesokno pengapurane gruwadak saanane wong nek donya kesokan pengapurane Gusti Allah supaya engko nek manik aparis tanggal nek jam 12 bengi dosane disepuro buku catatan ditutup wis gak ana dosa sing katut mundak totalan nang neraka. Tadi saanane kabeh wong disepuro Gusti Allah jare Kanjeng Nabi illa rajulaini kejaba wong loro sing gak disepuro. Diteni wong loro gak disepuro. Siji musyrikun, wong musyrik, wong kafir gak percaya anane Gusti Allah atau percaya tapi kecampuran gak karuan. Percaya ring Gusti Allah campur percaya ring dewa-dewa. Biyen danyang-danyang sing gak karuan. Nomor loro au musakhinun wong kang mangkel maling tangga kiwa tengene. Ayo, sapa sing mangkel karo tangga kiwa tengene ana ing malam 15 ulan ruah sakjane disepuro ora katut disepuro. Ditata-tata lho. Wedok-wedok iku sing ana sing mangkel mbek kancane besok malam 15 ulan ruah kudu satu-satu saling sepuro-sepuronan. Lawang Gusti Allah gelem nyepuro ring gone sampean, mosok sampean gak gelem nyepuro ring kancane. Nek Gusti sampean gak gelem nyepuro ring kancane, ya gak kira disepuro Gusti Allah dosa sampean. Jarno hadise man layarham layurham. Wong sing gak gelem nyepuro kancane gak bakal disepuro kancane. Kan ngono nek Qur'ane fa'fu wasfahu anu wa taghfiru fa innallaha ghafurur rahim. Fa'fu wa tasfahu wa taghfiru fa innallaha ghafurur rahim. Nek sampean kepengin disepuro Gusti Allah saanane dosa sampean syaratnya 3. Siji fa'fu mbok iya dosa kanca-kanca sampean sing duwe dosa ring sampean sepuro. Nomor 1 dek muni tak sepuro tok tapi durung petuk, durung sempurna. Iya kancaku iko tau misaya aku wis tak sepuro wis. 1 durung cukup. 2 watas fahu salaman petuki kancane. Iya Kang wis saiki satu-satu yo sampean tau ndek salam mbek aku wis ayo sepuro-sepuronan. Iku tasfahu. Tasfahu iku metuki wonge. Nek fafu iku gak petuk wonge. Kanca sampean nang Surabaya tau salam mbek sampean ya kancaku nang Surabaya tak sepuro iku baru fafu. Cara jane fafu kan nyepuro. Wa tasfahu nyepuro tapi metuki wonge iku tasfahu. Cara jane salaman. Durung cukup sean fa'fu wasfahu karek sitok wa taghfiru. Ojo katik sek dendam nok njurone ati. Wis sepure dilalekno dosa apa? Saiki kok tak sepuro ben-ben hati-hati le saya durung. Dadi syaratnya sampean disepuro kabeh karo Gusti Allah dosa sampean ana ing ulan Sa'ban. Jarene Al-Qur'ane syaratnya kan 3. Fa'fu wasfahu wa taghfiru fa innallaha ghafurur rahim. Iku fa'fu gelem nyepuro tapi durung petuk wonge, wa tasfahu salaman nyepuro petuki wonge. Nomor 3 wa taghfiru aja dieling-eling dosane. Ya wis gak usah karek dendam kaya Kanjeng Nabi ngono lho.
Kaya apa biyen sing diarani Abu Sufyan nglarakno atine Kanjeng Nabi entek ngamek kurang golek Kanjeng Nabi. Wis ya wis sepuro-sepurone Abu Sufyan diangkat dadi panglima perange Kanjeng Nabi. Lah begitu diteteni wedok-wedok iku Quran lho iku mau. Dadi besok nek tanggal pira? Tanggal 15 wulan Ruah syaratnya sampean kepengin disepuro Gusti Allah sak pirake dosa sampean. Syaratnya nok Qur'ane 3 fa'fu wa tasfahu wa taghfiru. Terus Qur'ane fa innallaha ghafurur rahim. Fa'fu tok gak iso, nyepuro tok gak iso, petuki kancane. Jak salaman wis sae sepura-sepura dik salaman tok durung mataghfiru aja dik dendam aja dik ngancam dendam aja dieling-eling dosa apa sing mari dilakoni kanca sampeyan sampean baru sampean bakal disepuro kabeh dosa sampean dening Gusti Allah besok nalikane malam 15 wulan Ruah. Iku maksudnya nok kene dawuh Kanjeng Nabi au musakhinin. Musakhine sik dendam jare mbek tanggane. Wong sing nek duwe rasa dendam mbek tanggane sampai besok tanggal 15 wulan Ruah gak bakal disepuro Gusti Allah. Seake lho ana Lamongan kene sampai saiki sik durung rukun gara-gara pilihan bupati sampai saiki sik durung rukun. Ono ae. Dah nek sampean dadi pimpinan dititeni besok apa kudu kena ge contoh waktu samalan dan arani apa Lailatul Nisfi min Sya'ban Lailatul Id ing malam merdekakno menungso tekan neraka. Gusti Allah bebasno menungso sakjane mlebu neraka ora sida. Kapan? Saben malam 15 wulan Ruah. Wong-wong sakjane mlebu neraka, sakjane mau bebas ora sida. Tapi syaratnya iku mau aja sampai musyahin. Aja sampai sampean sik duwe rasa mangkel karo tangga kiwa tengene. Dawuh Kanjeng Nabi lho jangan dibuat main-main campur dawuh Gusti Allah.